Oh iya ya, oke, siap. Pengen lagi lah lagi masa. Hadiah rabuk rong kintal. Wah, mantap memang. Oke, Mas Arif. Dia pore iki mlakune keri dhewe. Sarate kon keri dhewe. Oh, ngono. Sambil mangan. Kembae ngono iki ontel. Oh. Malu jalan-jalan Mas No. Oke. Oke. Momen sing ora ana iki Yesus. Siap-siap ini. Ya acara jalan santai ya. Jalan taruna lebaran, oke, siap. Oke, oke. Pengennya dapat jadi apa iki? Oleh TV. Oleh TV, oke. Oke, oke, siap. Halo. Halo. Halo, Le. Kapan mau? Ya, tidak. Ya, oke. Ayo, Bolo. Ayo. Jadi hadiah apa? Sepeda motor, oke. Lah. Aku pengen ngabuk sih. Ngubang ngabuk ini. Alah, mandek. Wah. Wih, pariku barang. Oke, siap. Eh, walah, piye to ne? Oh iya ya, oke, siap. Masuk. No. Oke, siap. Siapa men to ndi? Nah, iya ta harus harus kenangan kekes. Pengen lagi lawo iki kok. Ganggu. Oke, siap. Jalan sehat. Hadiah rabuk rong kintal. Wah, mantap. Wis sore melu. Oke, Mas Arif. Oke. Wis betul. Halo kene. Halo, jalan-jalan Mas No. Iki sampe mana nih lek mutere ini? Iki mutere mengke, iki sedran. Sedran terus muter belok kiri terus sampe ngene Mbah Sunar lurus ngetan sampe ngene Pak Kembar. Pakai Pak Kembar. Terus ngalor. Ngalor. Ngalor terus engko sampe ngene undiannya ya. Langsung gede. Oke, gede mantap, oke. Oke, terima kasih. Terima kasih. Dewi ki model iki. Melu lagi. Oh alah. Wah. Ah. Oke. Momen sing ora ana iki. Kayak niat melu ora to ki keri dhewe iki. Modele ngene niat melu ora iki, mlakune santai. Ayo pengen hadiah ora iki jane. Pengen hadiah ora iki mlakune keri dhewe. Oh ngono. Sambil mangan. Kembae ngono iki ontel. Oke. Oke, Cuk, Ibu. Ya ini sekian dulu ntar lihat undiannya. Kok gak melu malah arep ngabuk iki.